manut ing syariat kang dihin lisane alus ngendikane kapindo mulya ageng
Alhamdulillah. Ya, Mak, ya. Mula para pinter, para sepuh, para winasis kae paring dawuh, hidup dengan agama akan terarah. Betul. Hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah, hidup dengan olahraga akan bergairah, hidup dengan selingkuh kakean polah. Bukan sih nembang apa? Sesideman. Nggih, jane arep tak nehi hadiah nel ning kare piye lho. Wektune pun meh 10.000. telas. Iki mengke sesideman dibagi Dialang kondang duwe 15.000 ya. Lho, sampean ora ngerti 15.000. Kuwi ya timbangane nyekel duit akeh, nek kuwi engko sampean paramu ora berkah. Ya, medeni kuwi lek dalange digaweni duit akeh. Angger aku lunga ke omah mesti sampean. Ki Pak, 15. Sing 10 nggih ning hik, sing 5.000 nggih parkir. Nyuwun sewu Pak Dalang. Nggih. Nyelani niki enten Pak sinten? Apa? Pak Seno nyuwun pujiku. Oh, pujiku. Nggih. Wah, nggih, siap. Oke, langsung kuwi wae ora apa-apa. Ah, iya, Sideman sik aja dilalih-lalih. Oh, nggih, siap. Heeh. Enten sawirane niku dibuka Umi. Nah, kene tak ngisi dompetku mosok 15. Asem Yo, ya kerep lho Dalang. kirangan ngene iki. Ya sik kuwat ra Bukes yo. Ya engko dibantu liya-liyane. Heeh. Wiwitane anderek sang pekek prenya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe. Oper Pak Dalang, Mbak Lia. Mbak Lia, ya Mbak. Nah, dimandat karo ibu negara kowe ya. Negara Astina. Ayo. Bandara terus kayungyan selendang kuning kang saking kir. Hup, oper Mbak Diajeng, Dijeng. Suara kurang pramana. Wis rabi bareng suarane sik kanak-kanak dia. Permana. Lawang nggih anu Apa anu apa? ciri khas. Nah, ciri aku kok ya ora ngelokne ana mek gur ngomentari ya ora. Ya ciri khasmu ngono ya apik wis ora apa-apa. Ning wasesa ngungrom Binong, ya Dek. angungrom marang bendara. Dak nyinden ning padasan ya pikirane ning padasan. Aja tekan subur makmur. Tiah Sulistya pijer ngincangake alis. Hup. Lintang, ya Tang, tekno Tang. Ayo.
Terus tresno sesidama Bu Kesi karo Genduk Winong ya berdiri berdua. Ya. Nantan ana mbokmu. Oh. Iya. Luweh becik patenan timbang Pujiku muga langgeng matur sembah nuwun. Golek dhuwit, Om. Ah, iya ngimpi iki umi.
Nggen alus-alusane dicocokne karo karaktere bocah karo tingkah lakune bocah iki pancen alus. Wis ngono ku. Wis. Alus, lugu, meneng. Heeh. Gak duwe pacar. Heeh, gatelen. Boten. Kendel wis marangkung iku ndange Wisma sing paling angker lho. Ora tau apa-apa tang lintang ngono. Ora nek apa-apa. Walah kene pojokan sisike poconge pirang-pirang kae. Iya. Nggen tangga munggah arepe nggen memean kae. Bayo wewe kae. Gak dihapusi. Asline Pak Yoyok dhewe sing tangga kono ki. Kok ngerti lek aku ngangge kowe bukesi kae. Nang. Ayo ngimpi ya, Om. Nggih. Ayo. Mumpung digenderi karo Mbah Wir iki, wah. Top iki gurumu. Nggih. Ngerti lah awakmu ngrebab rapati iso akhire pas jatah ngrebab ayo liwati. Wah. Nggih. Penyelamatan tenan. Iya. Tapi bareng ujian bijine C. C iki apik lho timbang Jack kowe. Ora apik C iki ora. Nggih. Heeh. Diterima-terimake wong kabeh iki lak ya nggawa anu dhewe-dhewe ora. Nggih, Iki lak pedalangan ta Mas Saman ya? Biyen. Iya. Sapa samane lali aku? Wah iya, masalah Guntur. Mas iki. Ya dalam mriki ta. Gunung Kidul ada jamaah iki ST-nya dari Gunung Kidul. Oh, elok kok dugi mriki. Oh, bae entuk babon kene to. Tak kira lek nglaju kok Gunung Kidul ngono. Asen. Terkecoh aku. Iya. Siap. Makasih. Ya, Om. Nggih, kalih eling-eling nggih, Pak. Ah iya, iki anu ngimpi ora eling-eling. Ayo. Lah nggih. Mesti kalih. Ngerti kowe kok nggih ngawur. Nggih, mate kan kula pun dangu mboten nembang ngimpi. Ngono iki ora perlu dieling-eling. Anggere lemu nyuwara saka atimu, kuwi engko cakepane metu dhewe, Om. Oh, ngoten. Heeh. Nggih. Penting ngerti temane ngimpi tentang apa to. Ngono wis tes metu dhewe. Nggih. Ngono jenenge ilmu laduni. Tanpa sinau kok iso, kuwi jenenge ilmu laduni. Ning sing entuk ilmu laduni 1001, ora angger wong. Ngono kuwi. Oh, ngoten, Pak. Heeh, dadi ilmu laduni tanpa sinau kok iso jenenge ilmu laduni. Ora duwe bojo kok ngendhok kuwi pitik horen. Nah, ngono kuwi. Ya, Om. No. Dari yakin Ngambara ing ngawang-ngawang angelangut bebasan tanpa Rempuk wis marangkung kelingan cilikane gelar karo Brahma. Demben iki aku manggone nang kono transit mergo njaten rung dadi nang kono nunut Bukesi. Bayar kos kowe bayar aku biyen kono. Lah iki cah loro iki anget awake, panas kabeh kae. Bareng omong iki lho, suarane swara wedok. Cah loro kuwi mongko lanang. Nggih, lanang suarane cilik wedok kae. Luar biasa. Biyen kaya ngono ya. Mau jibek kok mbiyen. Ayo. Nanti bingung malah tak cemplungne sumur. Ayo. Bingung aku. Ayo. Mesake. Ayo. Gelar kuwi ndek mben ora ngombe sing nggen banyu cedak sumur ora gelem. Tak apus tak jukukne nggen aqua ning kamar ngono. Iki cedak sumur le. Langsung semprotne raiku. Ndadi kaya niken salindri kok. Ayo. Biyen. Mbuh ngono iso ngono. Yo. Nano. Nara besing mega mendang miber ngiteri jagat
Ugi kula aturaken dumateng Pak Dwijo. Ingkang sampun dados moderator menerjemahkan cerita wayang tumrapipun Kuntadi Channel. Matur nuwun Pak Joko Warsito. Nggih. Ya, Nduk. Katungkul ngumbar gagasan satemakin nawa ngimpi. Ya, dirasakne Nduk sing kepenak. Ayo, sekendange diai kroncongan. Ayo, yuk. Ya.